sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bab tahalluli utawi iki iku bab mertelaaken tahallul. Lahu wujuhun arba'un fal awwalu liman atammu nuskahum wa akmalu fa in ataw bir ramyi wa tawafi ma sa'yin wa halqin halla kullu mamtana. Bab tahalluli utawi iki iku bab mertelaaken utawi iki iku bab mertelaaken tahallul. Tahallul itu keluar sanging haji atau umrah. Niku naminipun tahallul. Lahu iku tetap kedua tahallul wujuhun utawi piro-piro wajah arbaun kang papat. Fal awalu mongko utai wajah kang kawitan iku liman kedua wong atamu kang nyempurnakno sapa man nuskahum asli nusukahum ing manaseke atau haji dan umroh iman wa akmalu lan nyempurna sapa man fa in atau birramyi wa tawafi ma sa'yin wa halqin halla kullu mamtana fa in atau mongko lamun nekani sapa man wong akeh birram yi kelawan balang balang jamratil aqabah wa tawafi lan tawaf ma sa'yin sertane sa'i wa halqin lan halq nyukur halla mongko halal apa kullu ma sakabiani perkara imtana akang cinegah apa ma wa in atau lan lamun teko sapa man sapa wong akeh bisnaini kelawan perkara loro fan nikahu mongko utawi nikah wal wat ulan wati wat takbilu lan ngambung la yubahu iku ora diwenangaken apa nikah wati lan takbil. Ya termasuk dipun yo dadi nak ana wong haji misalnya kok sampun ngelampai jam balang jam rotil aqabah tawaf ifadah kali sa'i terus nomor tiga halak atau taksir ini berarti sedoyo keharoman sedoyo keharoman keharomane haji jadi halal kabeh niki sing dipun takbiraken dengan takbir tahallul tsani. Jadi haji ini lah wonten tahallul kali. Ono tahallul awal, wonten tahallul tsani. Jadi tahallul tsani niku nglakoni perkara telu. Tawaf ma'as sa'yi, halak atau taksir kalian balang jamratil aqabah. Misalnya nggih malam tanggal 10 jenengan badani swilal pun dugi teng Mina balang jamratil aqabah badhe niku nyukur rambuté sampean bar nyukur rambut terus ngleksanana tawaf ifadah kali sa'i niki naminipun jenengan pun tahallul tsani sedoyo keharoman-keharoman jadi halal kabeh. Tapi nak jenengan nembe nglakoni loro dari tiga niki. Niki sedoyo keharoman halal kecuali nikah wati muqaddimatul wati. Niki sing dimaksud dengan tahallul awal. Mun nggih iki sing dimaksud nadzuman fa in atau kalih wa in atau bisani fan nikahu wal wat'u wat takbilula yubahu. Wa man yahujja qabla waqtihi ahal fa umratun idza atammaha ahal. Ini sawan yahujja napa yahuju? Yahuju. Wa man utai wong yahuju kang haji sapa man qabla waqtihi.
ing dalem sak durunge wektune haji. Wa man yahujju qabla waqtihi wa man bi hajjin apa? Ah? Wa man yahujju qabla waqtihi ahal ay ahrama bihi qabla ashuril hajj. Wa man utawi wong ora ana nusa sing bihajjin jeng Nabi hajjin ngeten wa man bihajjin qabla waqtihi ahal fa umratun idza atammaha ahal ngeten wa man utawi wong upamane bihajjin iki ahalla kang ihram sapa man bihajjin kelawan haji tapi qabla waqtihi ing dalam sadurunge wektune haji fa umratun mongko utawi ihrome iku dadi umrah idza atammaha nalikane nyempurna sapa man ing umrah ahalla mongko dadi halal sapa man bon iku nak pancen bihajjin jong ta'aluke teng ahalla lana wa may yahujju qabla waqtihi utawi wong kang haji sapa man qabla waqtihi ing dalam saat durunge wektune man ahalla hale ihram sapa man fa umratun ay fa huwa umratun bon maksudnya ngeten aja nak wonten tiyang niat haji tapi sak derenge bulan haji atau waktu haji masa itu mulai napa Syawal lan dene Ramadan niat haji jong ora niat umrah niat haji Ramadan niki dadine umrah jong. Kalau kepingin selesai ya sudah amal-amale umroh lakonono berarti wong sing kaya ngeten iki kewajiban apa to tawaf terus sa'i terus halal bare iku ya wis bar wis tahallul lho ngoten au akmalal insanu ma qad afsada min hajina min umratin indal ada au akmala atau nyempurna nasabu al insanu manusia ma ing perkara qad afsada kang teman-teman ngerusak sapa insan ing ma min hajjin nyatane haji au min umratin atau nyatane umrah indal ada nalikane nekani maksudipun begini wonten tiyang jeng ngelakoni haji atau umrah tiba haji atau umrah iki rusak mereka ini kiambake jimak bu june sebelum tahallul awal niki hajine rusak jong tapi kudu diterusno lho ngoten kudu diterusno kok dilakoni terus sampai selesai wis nekne tahallul lan selesai thanil wujuhi man bi hajjin ahrama falam yaqif wa ma siwahu tamama thanil wujuhi utai kaping pindune pira-pira wajah iku man wong ahrama kang ihram sapa man bi hajjin kelawan haji falam yaqif mongko ora wukuf sapa man gak nututi ape wukuf entek wektune piye nak koyo ngeten iki ya wis diterusno tapi tanpa wukuf wa ma siwahu tamama aa qala al muallif rahimallahu taala wa ma siwahu tamama lan utawi perkara sing sak liyane wukuf iku tamama nyempurna sapa wong ing ma atau mbok waca wa tamama ing ma siwahu dadi ngeten nak wonten tiyang wis kadung niat haji kok terus kepotan wukuf dugi Arafah wektale wukuf muntel telas iku ya apa ya wis lakonno terus tapi gak usah napa niki wukuf iki artine wa ma siwahu tamama kengkeng nyempurna haji ngangge sak lintune wukuf. Lalalalala berarti ngeten iki jong keterangane kok ngeten. Jadi dekne ceritane haji tapi mboten nututi wukuf. Iku ya apa ya sudah.
selain wukuf kengen nyempurano. Awas lho ya. Selain wukuf begitu juga selain balang mabit. Nah, selain balang kalih mabit. Tinggal nopo berarti tawaf, sa'i, izalatu syar. Jadi saya disimpulkan tiang ketika kepotan wukuf itu kewajibane terus langsung to tawaf, sa'i, nyukur rambut. Jadi ora usah ngleksanakno wukuf, balang jamarat, mabit ing Mina, mabit ing Muzdalifah gak kabeh. Bisa dikatakan langsung lakoni amalane amalan umroh ya, yes, langsung tawaf, sa'i, halak, ngoten mawon. Jadi artine wa masiwahu iku sak liyane wukuf ditambah kalih napa? Romyu kalih mabit. Salisuha ayyashrita tahallula li fadimalin aulida in hasala. Utai kaping telune wujuh iku yen to nyaratno sapa wong pas ihram pas niat nyaratno at-tahallula ing tahallul li fadimalin krana kesepen bondo aulida in atau krana penyakit hasala kang hasil obda lan fadil mal. Jadi kiambak ini ki was waktu ihram menyarat no, pokoknya nak sakit gini ini keluar lah. Nanti ini kena buat nopo-nopo. Sampaian pas niat terus sampai ngomong mahili haitsu habastani mithale, ya sudah. Kau nalikane wonten sakite wonten niki jenengan berarti langsung tahallul. Rabi'uha lil hasri haitsu yujadu min walidin au sayyidin au min adu. Au zaujina gharimin di isari lam yastati itsbatadzal Isari. Kala robi uha utai kaping papate wujuh ikulil hasri iku tahallul krono dicegah. Dicegah sange nyempurna nusuk. Misale ya haitsu yujadu sekirane ditemu apa hasr min walidin sange wong tua au sayyidin atau gusti au min adwin atau sange musuh au zaujin atau bujulanang au gharimin atau wong sing we utangan di iksarin sekedap keliru macam ni berarti gak nemu gharimin tanwin jong. Au zaujina gharimi dhi isari lam yastati ithbata dhal isari. Dahiri gak usah tanwin. Jadi au zaujin atau bujulanang au gharimi dhi isarin atau wong kang utangi wong sing andweni fakir. Jadi dhi isarin berarti madin gharimi da'in. Lam yastati kang ora kuasa sapa dhi isar isbata dhal i'sari lam yastati kang ora kuwasa sapa dhi i'sar ing netepaken iki kefikiran dhane isim isyarah. Terus wa malahu siwa tariqin saliki ngaten jong ah terus kene sampean auman ahu min sa'iril masaliki. Jadi maksudnya pun begini loh jong ya. Jadi nomor 4 iki ini tahallul keluar dari haji misale krono di ihsor dicegah misale wong tuwa kiambe iki haji sunat gak izin terus karo wong tuane kon medal atau ini roki gak izin sayite terus karo sayite kengen medal atau ono muzo
sing ngadang-adangi atau ana wong wedok ihram gak izin bojone. Sekali bojone kene medal ngoten au zaujin. Atau wonten tiyang duwe utang. Medal haji gak izin karo wong sing utangi. Terus kali sing utangi dikengken medal. Lah sing duwe utang niki fakir tapi mboten mampu gambain datangkan netepno kefakirane ngoten. Lah nek karuan napa ana bayinae mboten enak. Niki ceritane ape netepno kefakirane mboten gadah bayina, medali mboten izin. Niku kabeh saged tahallul dan keluar berarti jengene niki napa muhsor. Tapi nek muhsor bil adwi niki nggih misale dicegati kene mriki, niki ora kena langsung tahallul kecuali dalane memang satu tok. Gak ana dalan liyo, gitu. Tapi kalau ono dalan liyo dan gak dicegah iso liwat kono ya kudu liwat kono gak oleh tahallul, paham wis? Dadi misale dukin jedah jong cegati musuh. Tapi cara bali golek dalan liyo saged. Nah ngeten iki mboten kena tahallul. Niki sing dimaksud wa malahu siwa tariqin saliki au man ahu min sairil masaliki. Wa malahu hale ora ono iku kedue wong sing diihsor. Siwa torikin utawi sakliani dalan salikin kang salik kang ngambah sapa wong ing iku torik atau maknane sing diambah salik bimanal masluk au man ahu niki repot ngatofen endi takdirane ai au halaman ihi atau dicegahi iku wong min sairil masaliki sang sekarine pira-pira dalan. Jadi gak ono dalan blas wan sitok tok sitoke dicegati musuh fa yurid tahallulan haitsu husir. Mongko lamun ngarepaken sapa wong tahallulan ing tahallul haitsu husira ing dalam panggonane dicegah sang wong fadzabhu tsummal halqu bil qasti dabir. Dabhan padabhu. Mongko ka mongko utawi nyembelih mongko kari-kari nyukur iku utubiro diwilang-wilang apa dhabah lan halak bil kosti kelawan niat atau nejo. Jadi intinya begini, nah sampean di ihsor sebab musuh misalnya itu di tempat ihsor niku jenengan langsung tahallul. Nah carane tahallul lebih carane tahallul nyembelih wedus misalnya bariku terus gundul atau motong rambut. Lah ketika nyukur lan ketika nyembelih dibarengi kali niat tahallul. Faham wis? Kaya critane Kanjeng Nabi badhe umroh lagi dugi Hudaybiyah dicegatimu musuh mboten pareng nerusaken umrohe. Akhire nyembelih lan cukur mbok niku jenenge tahallul. Wallahu taala.